Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Hikam halaman 71 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Juz 2. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid dharaini amin. Al-kainu, kuwi bener ya? Utawi wong kang netepi fil kauni ing dalem alam donya. Il maujudu tegese barang kang maujud fi dunya ing dalem donya. Walam tuftah lan ora den buka lahu kedue kain apa maya dinul huyubi pira-pira barang kang samar kang den serupaaken alun-alun. Ailam yuftah tegese ora den buka apa qalbuhu atine kain lil ulumi maring pira-pira ilmu wal ma'arifi lan pira-pira kaweruh asyabihati kang den serupaaken apa ulum wal ma'arif bil maya dini kelawan pira-pira alun-alun iku masjunun wong kang den penjara bimukhitatihi kelawan pira-pira perkara kang melimputi kainun. Dadi maknane wong nok donya kaya awake dhewe kok atine durung kefutuh kalih Allah sehingga ora roh barang gaib kuwi kaya wong dipenjara. Dadi kaya awake dhewe kaya wong dipenjara. Soale ora duwe ma'arif, ora duwe ilmu-ilmu tentang barang sing gaib. Kaya wong dipenjara. Dipenjara ae bisyahawati tegese kelawan pira-pira syahwate kain. Sebab awake dhewe kenapa kok ora dibuka napa niku tentang barang-barang rahasia, tentang ilmu-ilmu sing gaib. Sebab awake dhewe jek kalah karo hawa nafsu. Waladati hilan pira-pira ladate kain, wa adati lan pira-pira pengadatane kain. Al mukhitati kang melimputi bi lawan kain, minal ma'akili nyatane pira-pira barang kang den pangan, wal malabisi lan pira-pira barang kang den enggo, wal masyaribi lan pira-pira kang den inum. Wa maksurun lan kang den ringkes fi haikali datihi ing dalem napa niku jenengane ing dalem bentuk zate napa niku jeneng kain ai haikalin tegese bentuk wa kang utawi haikal iku datuhu date kain an-nafsaniyatu kang bangsa awak wal muradu ta kang den karepaken iku syahwatuhu syahwate kain wala datuhu lan ladate kain. Jadi wong urip no alam donya kok ora dibuka kalih Gusti Allah tentang barang gaib. Wong kuwi kaya wong dipenjara dengan syahwatnya. Makanya ora iso dibuka tentang ilmu-ilmu barang sing gaib. Napa fahuwa mongko utawi napa niku mahsurun fi haikalidatihi iku muradifun kang nunggali makna lima maring barang qoblahu kang ilm sadurunge mahsurun fi haikalidatihi. Anta utawi sira wis titik. Anta utawi sira iku ma'al akwani lem sartane pira-pira barang kang maujud ai waqifun tegese kang kandhek maha ilm sartane al akwan wa mustanidun lan kang sesendian ilaiha maring akwan waya utawi akwan iku mustaqbidatun kang dadiaken kawula kang napa amrih ngawulaaken laka maring sira malam tasyhad ing dalem selagine ora nekseni sapa sira al mukawina ing zat kang dadiaken tegese Allah fiha ing dalem akwan. Jadi semua makhluk no alam dunia iki selama kamu tidak melihat Allah di dalamnya, tidak musyahadah kepada Allah, maka barang-barang no dunia mau dadiaken kamu kawula memperbudak dirimu selama kamu tidak bisa melihat Allah. Baik, tidak bisa musyahadah kepada Allah. Faidah syahad tahu mongko tetkalane faidah syahid tahu mongko tetkalane napa niku jenengane nekseni sapa sira ing mukawin. Maksudnya mukawin yo Allah fiha ing dalem akwan kanat mongko ana apa al akwanu pira-pira barang kang maujud iku maka ilm sartane sira ai kunta tegese ana sapa sira iku mustagnian wong kang semugih tegese ora butuh anda ando saking akwan wa malikan lan kang miliki laha maring akwan wa ya utawi akwan iku muhtajatun kang butuh ilaika maring sira wa khodimatun lan kang ladeni laka maring sira. Jadi gampangane kan kapan ana wong wis musyahadah kepada Allah barang sak donya iki tunduk karo awakmu. Misale ana macan mbok kongkon yo pancane manut
bagi orang-orang yang sudah musyahadah atau ma'rifat kepada Allah. Engko barang nang donya ki tunduk, macan mbok kon lunga ya lunga, mbok celuki ya mara ngono. Nek iso musyahadah yang Allah ngono. Fa idza talabta sing syaratnya apa? Kudu musyahadah kepada Allah atau ma'rifat kepada Allah. Anak urung ma'rifat ya kowe ngakon macan malah dicengkerem dhewe kowe. Fa idza talabta mongko tatkalane nuprih sapa sira minha saking akwan sayan ing suci-wiji hasola mongko hasil apa niku sayan. Macan rene yo mara. Macan lungono, lunga, lumano tawakmu. Sebab kamu sudah makrifat atau musyahadah kepada mukawin, yaitu Allah. Faida kulta ngono. Ono barang mbok emplek-emplek dadi mas tenan. Ngono. Wis termasuk karomah kuwi. Faida kulta, nang ngono kuwi ora dituduh-tuduhno wong era. Faida kulta, tatkala ngucap sapa sira li syai maring suwi-wiji, kun ing lafal kun. Kun wujuda sapa sira, kana mongko wujud apa sek. Kun tinemu sapa ikanane kana tami. Kun tinemu sapa sira, kana mongko tinemu apa sek. Ana duwite, lho ana duwite tenan. Soale wong kuwi wis makrifat bi idnillahi kelawan idine Allah. Jadi sabda dadi gamangane. Ngono kuwi ya kersane Allah. Walida lan krono are mengkono faedah tolapta karena ono sapa ba'dul auliya syaratnya apa? Musyahadah kepada Allah atau makrifat. Wong nek wis musyahadah atau makrifat berarti makom mewah wali. Wis sabda dadi ora ana duit tepuk nganune ana duwite. Lemah diomong dadi mas tenan. Era jadi makhluk ki manut yang awakmu tapi dengan seizin Allah. Walida lan krono are mengkono faedah tolapta karena ono sapa ba'dul auliyai setengah pira-pira wali iku yakulu ngendika sapa ba'dul auliya disama'i maring langit amtiri ing lafal amtiri udano sapa sira sama patung tiru mongko udan apa sama ya langit udan lho udan tenan manut perintahe wali tapi ya dengan seizin Allah. Wali rihilan omaring napa ngucap maring angin habi niupa sapa sira patahubu mongko niup apa angin ayo sing banter lho, angene banter tenan. Wasababu dalika utawi sebabe mengkono khasola iku hebatuhu sirnane napa niku ba'dul auliya bisuhudi mukawini ya kelawan nikali zat kang dadekaken sama lan reh zat kang dadekaken napa niku jenengane sama bisuhudi mukawini ya kelawan ningali zat kang dadekaken napa niku kaikane ya kena langsung kang dadekaken akwan lho. Sebabnya wali kimu sing didelok ora, makhluknya ora, tapi Gusti Allah. Makanya langit manut, oh langit udan, langsung udan. Angin, ayo bertiup tenan. Berarti wong kuwi wis musyahadah. Tegese wis dadi kekasih Gusti Allah. Ngalam donya tunduk. Paham maksudnya Kang? Wis wa maklumun lan iku kang maklum ana halata syuhudi utawi sak temene tingkah musyahadah iku ya hibu sirna fiha ing dalem syuhud sapa al wali an khisihi ando saking pengrasane wali. Tapi wong nek wis musyahadah ngono ku ya dhek wis napa yahibu fihal wali min khisihi ora krasa awake dhewe gamangane wan basyariyatihi lan saking sifat kemawula napa saking sifat kemenungsane wali walayal jamu lan ora tetep mindalika saking mengkono yahibu apa fanauha sirnane basyariyah wali dalan krono are mengkono layal jamu kala ngendika sapa musonep makane para wali iki dikek keistimewaan kali Allah sing khariqul adah jenengane karomah kaya mau dadi dhek wis makome makrifat makom musyahadah ngakon langit ayo udan ngakon napa niku angin ayo bertiup napa misale ana lemah ayo dadi mas insyaallah ngono walayal jamu ana kantong ora ana duwite ana duwite ana jumuk tiru wae ape blonjo kesake ayo ana duwite malah cekel polisi kowe cekel satpam ora bayar layal jamu titik layal jamu ora tetep min subutil khususiyati saking tetepe bangsa kekhususan aima tegese barang ya khusuka kang nertentuaken ka ing sira sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma minal kuwati nyatane kekuatan wal kudrati lan kenapa kuwasa alat tasarrufi ing atase mrentahi fil mukawanati lan pira-pira barang kang den maujudaken
wal kasfilan buka an akhwaliha saking pira-pira tingkahe mukawanat wa ghairi dalika lan liyane mengkono kuwah lan kudroh apa adamu wasfil basyariyati ora anane sifat bangsa menungso. Artinya wong nak wis duwe sifat khususiyah kaya mau ara langit diomong langit ayo udan tenan. Wong kuwi yo ijen duwe sifat basyariyah yo je menungso to wonge. Cuma dikai keistimewaan kalih Allah. Ning yo ijen duwe sifat basyariyah. Conone apa kafakrin kaya dene melarat, waduk penan apes, wa ajzin lan tegese apes, wadulin lan ino wajalin lan bodho. Jadi wali sing iso kaya kono mau di keramat, ndek yo ijeh merasa melarat, merasa lemah, merasa hina, merasa bodoh. Karena merasa hina, merasa bodoh, merasa fakir itu namanya sifat basyariyah ngono. Di anal masang ngono ndek sombong kok duwe ngono, kuwi malah jenengane istidroj ora karomah malah ngono. Di anal waswana wong sombong, delalah kok idune mandi. Kuwi ora karomah tapi istidroj. Di anal wasfa krono sabne sifat al basyariyah kang bangsa menungso iku amrun perkara dhatiyun kang bangsa dat lazimun kang netepi lil abdi maring kawula wal umuru pira-pira perkara adatiyatu kang bangsa dat al lazimatu kang netepi iku yastakhilu muhal apa adamuha ora anane al umur adatiyah al umur adatiyah. Jadi gampangane para wali sing wis di makom makrifat dikai kekhususan kalih Allah rupa karomah ndeke yo ijen duwe sifat basyariyah, ijen duwe sifat ngrasa bodho, ngrasa ino, ngrasa apes dan seterusnya. Napa iku ya wong sing apik ngono Kang, ngrasa bodho, ngrasa apes, ngrasa lemah, ngrasa ino. Wis sing apik. Iku yastakhilu mukhal apa adamuha ora anane napa niku umuru dzatiyah. Sumadruba nuli gawe sapa musonep lidalika maring mengkono-mengkono adamu wasfil basyariyati. Napa misalan ing contoh minal mahsusati napa niku jenengane napa niku summa duruba nuli gawe sapa musonep didalika maring mengkono layal jamu misalan ing contoh minal mahsusati kang saking pira-pira perkara kang den panca indra bikoli kelawan ngendikane musonep innama masalul khususiyati angin pesni utawi sifat kekhususan sifat khususnya ya mu to keramatmu to dikai keistimewaan kalih Allah iku ka isroqi syamsin nahari kaya mencoronge srengenge rina aika syamsin nahari tegese kaya srengenge rina al musiqati kang mencorong duharot kang pertela apa syamsin nahar fil ufuqi ing dalem pejajahan aina waqi samai tegese pira-pira pejajane langit walesat lan ora ana apa syamsin nahar minhu iku minhu saking ufuk ailaisat tegese ora ana apa syamsin nahar iku min datiyatihi saking pira-pira dati ufuk. Duara. Jadi maknane ana srengenge metu saka wetan. Srengenge karo arah wetan kan ora padha. Era karena srengenge nanti akan berjalan ngulon ngono. Walesat minhu. Jadi srengenge metu ke arah etan. Bukan berarti srengenge itu selalu ada di ora date wetan. Wa kama anna syamsan nahari lan padane sak temene srengenge rina iku ida duharot terkalane pertelo apa samsun nahar alal afaki ngatasi pira-pira pejajahan al mudmimati kang peteng napa niku istanarot mongko dadi padang apa afakil mudlimah fa ida ghurubat lan terkalane surup apa niku jenenge samsin nahar rojaat mongko bali apa afak ila haliha maring tingkae napa afak ila haliha maring tingkae afak minadul mati nyata nepet peteng bengi niki peteng banjur ana srengenge dadi padang. Engko nek srengenge surup peteng meneh. Ngono. Li ana napa niku jenengane nur. Krana sakne nur iku lesa ora ana apa nur. Iku datian kang bangsa dat laha kedue afak. Balua bali utawi nur iku arodun sifat kang anyar teko. Wal umuru te pira-pira perkara al ardiyatu kang anyar teko. Iku la tuzilu ora bisa ngilangi apa umurul ardiyah adati-ati ing pira-pira bangsa dat. Makane peteng engko ana matahari ana cahayane padang engko nek matahari lunga ya peteng meneh kaya menungso ya ngono pada waktu kuwi dia dikek keramat karo Allah ning engko nek keramate ilang ya padha dadi menungso biasa meneh paham mboten karena dia sifat dia itu melarat butuh ino dan seterusnya
kama kaya dene barang maro kang wis liwat apa mak kada kelawan kaya mengkono la yuzilu kada kelawan kaya mengkono-mengkono la yuzilu napa niku la tuzilu dadi-dadi kowe mau al ausafu utai pira-pira sifat al basyariyah tukang bangsa menungso al qaimah tukang jumeneng bidatika kelawan dat sira kal fakri kaya dene melarak wal ajilan apes waduk bilan lemah iku syabihatun kang den serupaken bilaili kelawan wengi. Jadi sampean duwe sifat melarat, apes. Angger menungso ki mesti apes, bodho, melarat. Itu sifat dia. Diibaratke kaya dene wengi. Engko nek ana sinar matahari, wengine ilang dadi padang. Nek nek matahari ini surup, wengi peteng meneh. Menungso ya ngono. Sifat asline ki melarat, apes, lemah, bodho. Ning kok nak ketenganan keramat, kapan keramate ilang, ya dadi kowe meneh, fakir, apes, melarat, bodho. Paham ora? Wis, napa faedah duharo mongko tatkalane pertelo alaiha ing atase datika apa samsut tajalli srengenge ngedengi Allah bi anta jalla gambar yen to ngedeng sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira bisifatil hina kelawan sifate napa sugih wal kudratilan kuwasa istanarot mongko dadi padang apa datuka dat sira ai khasola tegese hasil laha kedue datika apa nurun cahaya bilhina kelawan sugih wal kudratilan kuwasa wa idza qabadu lan tatkalane mundut napa niku jenengane wa idza qabadu anha wa idza qabadu lan tatkalane mundut napa niku jenengane qabadu tajalla napa niku jenengane apa samsu tajalli fa idza duhar pernah ya faida duharo mongko tatkalane pertelo alaiha ing atase datika apa samsu tajalli srengenge ngedengi Allah bianta jalla gambar yen to ngedeng sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira bisifatil hina kawan sifat sugih wal faqudratilan kuwasa istanarot mongko dadi padang apa datuka dat sira ay hasulat tegese hasilah kebedat apa nurun cahaya bil hina kawan sugih wal qudratilan kuwasa. Jadi menungso ki sifat asline lemah. Ning nak kapan Allah tajalli nang gone wong mau ndek duwe sifat kuwasa. Mun nak tajalline ilang yo ndek lemah meneh karena lemah adalah sifat aslinya manusia. Wa idza qabadu lan tatkalane mundut napa niku wa idza qabadu napa wal qudrati lan kuwasa wa idza qabadu lan tatkalane napa niku jenengane kok surup wa idza qabadu anha wa idza qabadu lan tatkalane surup anha saking zatika anha saking napa niku jenengane zatika apa dalika mengkono napa niku samsut tajalli rojaat mongko bali apa zatika ila halia maring tingkae datika lho awakmu kuwi asline lemah ning gandeng ana tajalline Allah malang kuwasa kaya mau langit ayo medun udan tenan ning nang kapan tajalline Allah kok ilang sangka awakmu ya awakmu lemah meneh karena lemah adalah sifat asli manusia paham wis faedah qabadu mongko tatkalane napa niku jenenge surup ngono faedah qabadu tatkalane surup anda saking datika apa dalika mengkono samsut tajalli rojaat mongko bali apa datika ila haliha maring tingkae datika wa ila hada lan maring kilah ida duharo asyara isyarah sapa musonep bikolihi lawan ngendikane musonep tarotan ilm saambalan tasriku mencorong apa sumusu ausofihi pira-pira srengenge pira-pira sifate Allah utawa napa niku pira-pira sifate Allah kang den serupaken srengenge ta'ala halim muhliur sapa Allah ay ausofu tegese pira-pira sifate Allah asyabihatu kang den serupaken bisumusi kelawan pira-pira srengenge ala laili wujudika ing atase wujud sira kang den serupaken wengi ing atase wujud sira jenengane idhofah musabah be ilal musabah jenengane maring napa wujud sira kang den serupaken wengi ai ala ausofika tegese ing atase pira-pira sifat sira adati kang basa dat asyabihati kang den serupaken bilali kelawan wengi bata daru mongko pertelo apa khususiyatuka sifat kekhususan sira napa fatakunu mongko ana sapa sira iku qadirun kang kuwasa ning kuwasa billahi kelawan Gusti Allah. Karena apa? Kowe tajalli, Allah tajalli nang nggonmu. Makane kowe malang kuwasa ning kuwasamu dengan Allah. Mun nak tajalline ilang kowe ya lemah meneh. Karena lemah adalah sifat aslimu.
fatakunu mongko ana sapa sira iku qadirun wong kang kuwasa bilai kelawan Allah, kawiyan tur kang kuat bihi kelawan Allah, aliman tur kang pinter bihi kelawan Allah, walan eling to eling kada iku kaya mengkono aliman utawi sak banjure faida tajalla mongko tetkalane ngedeng alaika sapa Allah alaika ing atase sira bisifatil kudrati kelawan sifat kuwasa napa hadasa mongko anyar teka dika ilm sira apa kuwatun kuat. Menungso atine apa Kak asine? Sifat asine lemah. Nah Allah tajalli nang awakmu dengan kekuat sifat kudruhnya Allah, kowe dadi wong kuat. Ning nek tajalli ning kok ilang, kowe ya lemah meneh. Soalnya lemah adalah sifat asli manusia. Napa niku hotot mongko nutupi, apa niku kuwah ajaka ing apa sira. Menungso ki asine apes. Ning kapan Allah tajalli nggone wong mau dengan napa niku sifat kudrohe Allah, wong kuwi dadi kuwate nutupi apese wong mau. Ning nek kapan tajalline Allah ilang, yo ndeke apes meneh. Au bisifatil ilmi utawa ngedeng kelawan sifat ilmu hadasa mongko anyar teko fika ilm sira apa ilmu hoto kang nutupi apa ilmun jahlaka ing bodho sira wahalan eling to eling kada iku kaya mengkono ida tajalla alaika ila akhirih utawi sak banjure patarotanan ilm sak ambalan yakbidu napa niku dalika angka napa niku yakbidu napa niku sirep napa apa dalika mengkono samsu sumusu ausofihi angka saking sira bayaruduka mongko balikaken sapa Allah ka ing sira ila hududika maring pira-pira pelanggaran sira lho ara kapan napa niku tajine Allah nang nggonmu kok diilangi kalih Allah ya wis kowe dadi menungso biasa neh duwe sifat bodho duwe sifat lemah duwe sifat apes minal ajina jane apes waduk filan napa lemah wajalilan bodho wa ghairi dalika lan liyane mengkono aji ila akhirih wala tadaru mongko ora pertelo apa khususiyatu ka sifat kekhususan sira walidalan krono arifala tadaru napa jadi gampangane wong duwe khususiyah kapan Allah tajalli pada orang tersebut nah tajalli ini diilangi yo ndeke lemah meneh walida lan krono are mengkono fala tadaru karena ana sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam tarotan ing lem saambalan iku ya daru pertelo alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa wasful kuwati sifat kuat wal kudrotilan kuwasa kalau Kanjeng Nabi kadang ngono payut imu mongko aweh mangan sapa Kanjeng Nabi alfan ing wong 1000 min soen saking sakso ki barang sing gawe zakat kan sak 4 mut nah saiki 2 kilo setengah mosok 2 kilo setengah paling ge mangan kan wong 10 nak ge mangan paling kan wong 50 mbuh cukup ora era 2 kilo setengah ki ya wong sithik lah Kanjeng Nabi iso barang 2 kilo setengah ge mangan wong 1000 kuwi masuk nalar ora masuk kuwi termasuk napa mujizate Kanjeng Nabi berarti pada waktu itu Kanjeng Nabi duwe sifat kuwasa duwe sifat kuat mosok barang 2 kilo setengah kok iso kanggo mangan wong 1000 fatarotanan ilm saambalan ya daru pertelo ali ngatasi Kanjeng Nabi apa wasul aji sifat apes Faya sudu mongko naleni Kanjeng Nabi al hajaru ing wetenge ala batnihi ing atase wetenge Kanjeng Nabi minajui saking areng-eleh. Jadi kadang Kanjeng Nabi nduduhno sifat kuwate, sifat kuasane kaya tau makane barang sakmut, sak sok 2,5 kilo kanggo mangane wong 1000. Kadang Kanjeng Nabi ketok lemahe. Yaitu apa? Gandeng ngeleh ditaleni wetenge sebab apa ngeleh. Napa niku jenengane wakadalan iku kaya mengkono Kanjeng Nabi napa warosatuhu utawi pira-pira wakadalan iku kaya mengkono Kanjeng Nabi warosatu utawi pira-pira ahli waris Kanjeng Nabi minal auliyai kang saking pira-pira wali yo ngono kadang metu kuasane kadang metu lemahe nah Allah pas tajalli nang nggone wali mau yo ndeke kuwasa langit ayo udan tenan angin ayo bertiup tenan nek tajalline Allah diilangi ya padha metu lemahe lemah ki apes panaharu mongko utawi rina wa huwa utawi nahar iku tilkal khususiyatu mengkono lah pira-pira keistimewaan allati duharot kang pertelo apa khususiyat alaika ing atase sira iku lesa ora ana apa niku jenengane napa niku jenengane khususiyat iku lesa ora ana apa nahar iku mingka saking sira wa ilaika lan den serahaken maring sira. Dadi ana para wali dikai keramat kuwi kok
Ora karepe wali dhewe ki ora. Jopane dikersake napa Allah. Ai laisa tegese ora ana apa nahar, tegese ora ana apa nahar iku min ausofika saking pira-pira sifat sira adati kang bangsa dat. Karena sifat datmu adalah lemah, bodoh, apes dan seterusnya. Nah pada waktu kuwi kok kuat, kok pada waktu kuwi kowe kuwasa, berarti ora asli sifat datmu. Silian sangka Allah wi. Walakinnahu tetapi ini nahar iku waridun kang tumeka alaika ing atase sira min hadratil haqqi saking ngersani Allah kang hak subhanahu wa taala. Fa insya'a mongko lamun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah abqahu mongko netepaken sapa Allah ing nahar. Jadi wong dikai keramat kali Allah, nek Allah kersa keramatnya ditetepke. Nek Allah kersa ya keramatnya diilangi. Jadi insyaallah ngene kan ana wali isyarahe langit udan tenan. Ngono ku ya ora terus. Paham ora? Ngono diilangi ya ilang, dhek ora iso ngono neh. Fa insyaallah lamun kersa sapa Allah ajalahu mongko ngilangi sapa Allah ing nahar. Walidalan krono are mengkono fa insyaallah abqahu ya plene ya. Fa insyaallah mongko lamun ngersakaken sapa Allah Gusti Allah abqahu mongko nekaken sapa netepaken sapa Allah ing nahar. Wa insyaallah lamun ngersakaken sapa Allah ajalahu mongko ngilangi sapa Allah ing nahar. Walidalan krono are mengkono fa insyaallah abqahu wa insyaallah ajalahu naro ningali sapa kita ba'dul auliyai ing setengah pira-pira lali di ba'dil ahyani dalam setengah pira-pira mangsa indahum napa niku jenengane indahum napa kuwata batsin indahum ing dalam sandinge ba'dul auliya napa niku jenengane indahum iku ing dalam napa sandinge ba'dul auliya kuwatu batsin utawi kuwate napa niku nabok wa fi ba'diha lan ilm setengah ahyan yakunu napa niku jenengane indahum kuwatu batsin napa naro ba'dul auliya fi ba'dil ahyan indahum iku ilm sandingi ba'dil auliya kuwatu batsin utai kuwate nabok wa fi ba'dilan ilm setengah ahyan yakununa ana sapa ba'dul auliya yu ajina pira-pira wong kang apes makane wali yo ngono kadang dhewe kuwasa kadang yo apes nek keramate dilangi karo Allah ya tetep napa apes wa mahada lan ilm sartane kilah taro sumusu anwari kulubihim utawi pira-pira srengenge pira-pira nure pira-pira atine aulia pira-pira atine napa niku jenengane aulia wa ya utawi sumusu anwari kulubihim wa ya utawi napa niku jenengane wa sumusu anwari kulubihim utawi pira-pira srengenge pira-pira nure pira-pira atine aulia wahya utawi napa niku sumusu anwari kulubihim napa niku jenengane wahya ngene ya kena pira-pira cahayane pira-pira atine aulia kang den serupake srengenge ngono ya kena ya wahya utawi anwari kulubihim iku al ma'rifu pira-pira kemakrifatan wal asrarulan pira-pira sirri iku la tahibu ora sirna apa anwaru kulubihim wala tahrubu lan ora surup apa anwaru kulubihim kama kaya dene barang marra kang wis liwat apa tapi nuri kemarifatan nggone atine wali mau tetap sing diilami namung khususiyae tok wa inamal ladhi angin pesne utahe perkara yahi bukan sirna apa alladhi wa yu alladhi ku al khususiyatu pira-pira sifat keistimewaan alladhi tadaru kang pertelo apa khususiyat ala duwahim ing atase pira-pira dohire aulia wahya utawi khususiyat iku asumusu pira-pira srengenge al muradatu kang den karepaken guna ing dalem kene panggonan fala ta'arudu mongko ora ana perlawanan iku maujud kala ngendika sapa musonep dalan nuduhaken sapa Allah biwujudi asarihi kawan wujude pira-pira barang kang den dadekaken Allah ai mukawanatihi tegese pira-pira barang kang den dadekake Allah wa masnuatihi lan pira-pira barang kang den gawe Allah al mutqonati kang den kukuhaken al muhkamati tegese kang den napa niku jenengane al muhkamati kang den kuwataken napa niku jenengane ala wujudi asma'ihi ing atase wujude pira-pira asmane Allah ing wujude pira-pira asmane Allah napa niku jenengane dadi Allah napa niku ndadekke makhluk kuwi nuduhake sifate Gusti Allah idlayas duru krana ora metu apa dalika mengkono asar ila ming qadirin kejaba saking zat kang kuwasa
muridin kang ngersakaken, alimin kang ngudaneni. Lah Allah kok ndadekake gunung gedene sakmono lho. Berarti Allah Maha Kuwasa. Lho era. Jadi Allah nyiptake gunung sing gedhe mung nutuke kuasane Gusti Allah. Paham mboten? Jadi napa adanya makhluknya Allah yang diciptakan Allah itu menunjukkan asmanya Allah. Contohnya ya mau Allah nggawe langit bumi lah, berarti Allah kuwasa ya. Berarti Allah punya sifat apa? Kuwasa. Wa wujudi asma'ihi lan kelawan wujude pira-pira asmane Allah lan nuduhaken kelawan wujude pira-pira asmane Allah ala subuti ausafihi ing atase wujude pira-pira sifate Allah. Jadi makhluk iki menunjukkan Allah punya asma ini. Asmane Allah nuduhke sifate Allah minal kudrati saking kuwasa wal iradati lan iradah kersa wal ilmi lan ilmu. Wa bisubuti ausafihi lan kelawan tetepe pira-pira sifate Allah nuduhaken ala wujudi dzatihi ing atase wujude dzate Allah. Allah ndadekake gunung. Wah, berarti Allah kuwi zat yang maha kuasa. Lho, nuduhke napa namanya Allah. Nah wis ngono, oh berarti Allah ki maha kuasa. Berarti Allah duwe kuwasa, duwe iradah. Lho duwe sifat jenengane iradah. Nak sifat mesti ana sing disifati, rupane dzate Allah. Berarti Allah kuwi wujud itmu halun. Dan ana sifat kan mesti ana barang sing disifati. Lho Allah ki kuwasa iki. Kuwasa, duwe sifat kuwasa. Sapa sing duwe sifat kuwasa? Ya Gusti Allah. Itmu halun iku muhal ayakuma utawi jento jumeneng apa alwasfu sifat binafsi kelawan awak dhewe ne wasfu. Ora mungkin sifat berdiri dengan dirinya sendiri. Ngangger sifat mesti ana sing disifati. Lu kuwasa, sifat kuwasa. Sapa Allah? Berarti nuduhke dzate Gusti Allah. Wa hada utawi kilah dalla iku halus salikina tingkai pira-pira wong kang ngambah dalan akhirat. Fa inna awalama mongko sapne kawitane barang ya daru kang pertelo apa malahu maring salikin iku al asaru pira-pira labet. Labet iki maksudnya makhluk. Dene asale iki ndelok makhluk sik, wah iki ana gunung. Wah, gunung iki berarti ada penyiptanya. Penyiptanya ki zat yang maha kuasa. Lho karena zat yang maha kuasa berarti zat iki mung duwe sifat kuwasa. Berarti gendeng sifat kuwasa ana zate rupane Allah. Kuwi nek sale ki ngono. Jadi melihat makhluk nanti dengan makhluk itu menunjukkan asmanya Allah, menunjukkan sifatnya Allah, menunjukkan zatnya Allah. Kuwi jenenge salik ngono. Napa niku jenengane wahya utawi asar iku al afalu pira-pira penggawean. Bayas tadiluna mongko amrih nuduhaken sapa salikin napa pihak lawan asar halal asma'i ing atasi asma pira-pira asmane Allah. Wabil asma'i lan kelawan pira-pira asma nuduhaken ala sifati ing atasi pira-pira sifat. Wabi sifati lan nuduhaken kelawan pira-pira sifat ala wujudi dzati ing atase wujude dzat. Jadi dengan melihat makhluk menunjukkan asmanya Allah, dengan asmanya Allah menunjukkan sifatnya Allah, dengan sifatnya Allah menunjukkan dzatnya Allah. La wahum utawi salikun iku alladina wong akeh yakuluna kang padha ngucap sapa alladina maroaina ing lafal maroaina ora ningali sapa kita sean ing suci-wiji ila roaina kejaba ningali sapa kita Allah ing Gusti Allah ba'dahu ilm sawise saean. Kalau kita melihat sesuatu, kita melihat Allah setelahnya. Ono wedhus, wah iki berarti ono sing nyiptake yo zat sing kuwasa. Zat sing kuwasa punya sifat kuwasa. Rupane sinten Allah ngono. Wa amal masdubuna. Anapun utawi pira-pira wong kang den tarik, wong masdub iku fabil aksi mongko kelawan suwalike salikun. Jadi ibarat nak wong saleh ki ngene Kang, munggah gunung iso wong ngisor. Engko tekan dhuwur. Nak wong masdub kuwi langsung kok dhuwur gunung, kan bingung. Makane kadang wong masdub kaya wong edan. Lah nek ndek kok akale ilang, ora mukalaf. Berarti dia ora salat, ora poso, ora apa-apa. Nah akale wis sebab syaratnya wong mukalaf kan apa? Berakal. Nak wong kok ngasih jedab, kok ngasih akale ilang, berarti ora mukalaf. Nah ora mukalaf, ya ora salat, ora poso, ya ora disengeni. Wis ilang hukum syariat dhek, wis ora ketetapan wong akale sing repot kuwi wong ngaku-ngaku jadab. Wonge waras ngaku-ngaku jadab, wonge ora salat padahal akale jek normal. Lah kuwi sing ora kena. Napa niku kama asyara kaya oleh isyara sapa musonep ila dalika maring mengkono-mengkono
napa niku fabil aksi bikoli kelawan ngendikane musonep farbabul jadbi mongko te pira-pira wong kang duweni jadab ketarik iku yaksifu lahum yuksafu den buka lahum kedue arbabul jadbi awalan ilm kawitane apa angkamali dati saking sempurnane dati Allah. Nah sale kan orang ndelok makhluk se munggah no asmane Allah, munggah no sifate Allah, munggah no date Allah. Nah wong jadab napa niku sing dikasep date Allah se ai andatihi tegese saking date Allah al kamilati kang sampurna bayu drikunahu mongko padha nemu sapa niku arbabul jadbi ing Allah ayanan kelawan ngedeng idrokadoken kelawan panemu ngicipi kelawan napa niku nemune pengicip napa niku jenengane pengicip dadi dawuh iki iso ngrasake Allah sumayaruduhum nulim bali akan ing arbabal jadbi napa niku sumayaruduhum nulim bali akan sapa niku jenengane yuksapulahum an kamalidatihi sumayaruduhum nulim bali akan sapa Allah ing arbabul jadbi ila suhudi sifatihi maring ningali pira-pira sifati Allah biayu syahidu gambar yen toh ningali sapa arbabul jadbi napa niku anna napa niku jenengane an lafal apa wi an tuba napa biayu syahidu gambar yen toh ningali sapa niku arbabul jadbi anna irtibatuha lah ya Allah irtibatuha ing perhubungane sifatihi bidati kelawan zat sumayarjiuhum nulim bali akan sumayurjiuhum nulim bali akan sapa Allah ing arbabal jadbi ila ta'alluqi maring gumantung biasma'ihi kelawan pira-pira sifate Allah. Jadi nak salah ki sangka makhluk nong asma nong sifat nong zat. Nak jadab diwalik zat se ake sifat ake asma ake makhluk. Jadi nak wong saleh kuwi ibarat gunung munggah saka ngisor mendhuwur. Nak wong jadab saka dhuwur mengisor. Biayu syahidu gambar yen toh ningali sapa arbabul jadbi talukuha ing dadi gumantungi asma bil asari kelawan pira-pira makhluk sumayaruduhum nuli bali akan sapa Allah napa niku jenengane ing arbabul jadbi ila syuhudi asarihi maring ningali ing pira-pira barang kang den napa niku dadi akan Allah maring pira-pira labete utawa makhluke Allah suduriha tegese metune asar anil asma'i saking pira-pira asma fa waluma mongko te kawitane barang dwaro kang pertelo apa malahum kedue arbabul jadbi ku hakikatu dati hakikate dat al muqaddasati kang den suciaken sumarudu nuli den balikaken sapa arbabul jadbi minha saking hakikate dat ila musyahadati sifati maring naksani pira-pira sifat sumarujiu nuli den balikaken sapa arbabul napa niku jadbi napa niku ila ta'alluqi maring gumantung bil asma'i kelawan pira-pira asma suma unjilu nuli den turunaken sapa arbabul jadbi ila suhudil asari maring naksani pira-pira makhluk. Jadi nak napa niku saleh ndelok makhluk se nek makhluk itu menunjukkan asmanya Allah, nak wis asma menunjukkan sifatnya Allah, menunjukkan datnya Allah. Nah wong jadab date Allah sik sing diwerohi terus medun sifat, medun nang asma, medun nang makhluk. Ibarat munggah gunung nak saleh saka ngisor mendhuwur. Nak napa niku masdub saka dhuwur mengisor. Wahum utawi arbabal jadbi iku alladzina wong akeh yaquluna kang padha ngucap sapa alladzina maroaina ing lafal maroaina ora ningali sapa kita sean ing siji-wiji ila roaina kejaba ningali sapa kita Allah ing Gusti Allah qoblahu ing lem sadurunge saean. Nak wong saleh ndelok sesuatu sik terus iso ndelok Allah. Nak wong masdub ndeloke Allah sik agek ndelok sesuatu. Gampange ngono. Napa dadi nak saleh iso gunung mengisor mendhuwur, nak sangka masdub sangka dhuwur mengisor ngono. Wasalikuna wallahu alam bisawab al-fatihah. Wabillahi minasyaitonir rajim. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in